sehat pokoknya gede. Iya. Niki luar biasa. Nggih. Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok kakak Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh. Niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Ih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi apa? no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngaisin. Kok warauno? Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal. Sampai Madep Rono ya. Engko Tak celuk Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wis tulek kena Wis to. Ndak pak. Wis. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Kan sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang. Apa iki Ardi kok aja tak telak. Oh, tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sama dengan budaya bangsa. Kula nek kertas. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak ngapa. Sajake kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa iki? Wayang ki. Wayang nek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah. Oh, tidak duet sama anu pojokan kaya belek. Belek. Ini lho. Derek karo moto. Ini tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini kok Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho lho. Kok asok malu-malune wong cah elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora. Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawedi, ibaratnya aku ki niken sih. Contoh sih, contoh. Ini kan 17. Dimen cair Langsung lah nek wonge kok. wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene.
Berarti becahe rada rene kuwi sak kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku aja ngono ya Mas ya. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerati garese ngono ya. Polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, kok Kuntilanak anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi kringete ya. Ono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Weh. bojoku. Kuwi lek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok sang Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek Masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu untukmu. Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Arti Arti jenenge kok Arti Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakal petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang Ini saksepuna lah, merupakan Mas, ya. ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras kene lagi. Iya, podo nyanyi beda-beda podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuke ya Di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo, Ayo nyanyi wong. Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah. Ya. Nah. Ujaning sih mau. Hujan ning sing. Wah, ya. Ayo. Oh, dan. Yo, krimingane. Sing lanang kringete sak jagung. Nah, piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku kuwi rada banter, aku menengan. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Bu Dwi ini kan kali Adi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Matur Aku nuwun. gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho. Dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Ora ngerti kahanane lugu. Don lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sik. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Slendro berarti Mas. Cilianku ram
Kucur ki panganan. Kucur panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kucing. Kapokku saka karung kandang. Klambiku warisan Mbah Kakong. Sambel korek kosokan watu. Kali. Lanjutno Mas. Sabar, Sabar, Dik, sabar, Dik. Aku tak tak dhewe lho iki, Kok. Aku yang melok gemes yo. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Lene tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah keri. lho bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar, Sabar. sabar karo Sabar. bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Adi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Adi. Wis to, pelit. Paling sampean ya komplete, Bang. Blete Nemen to. Pelit banget ngerti ku nganek. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis kemplete apa meneh digeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nopo ndase kuwedi iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Ya saya tak cium jauh gitu. Kisbe. Heeh. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ana ya? bisane mong nyawang. Oh iya, heeh. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Iki mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh Nggih. iya. Pancene Pak Karyo lah teng inggil panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilianku